Repot friend. Sebentar nggih. Nggih. Kang Mas kok kondur apa ora? Kaya nekat lho. Ya kondur ning rumah dinas to Mas paling gak iki kok ngawur ae iki. Pedang kuning. Oh nggih, siap. Nggih. Kang Mas kok kondur lho nggih. Nggih. Nang dikukuti nang. Oh, anu carane dadi siji. Suwun Ibu. Nuwun sanget Bapak-bapak Dewan, Bu Dewan, Pak Bupati, Bu Evi, sembah nuwun. Mugi-mugi Bapak Bupati tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Ibu Dewan, Bapak Dewan tansah pinaringan amanah lan barokah. Amin. Mas Julang muga-muga lepas soparane jembara kubure. Amin. Nuwun sewu nek ndongake Julang ampun padhang dalane jembara kubure. Lah napa? Alung peteng kubure ciyut dalane. Lho, ya apik jembar kubure padhang dalane to, Mbak. Raimu nek padhang kubure ke malaikat ketok cetha. Lah nek peteng kubure kae malaikat nakoki bingung, tur ape ngebuki ora ngerti. Lah kok iso? Ya kudune peteng kubure ciut dalane. Lah malaikat kae gedhi nek dalane ciut rak balik. Malaikat. Somben iki paling ora digodho langsung diobong Bu Yayu iki. Mbak Puri Ratna ya, Mbak. Cih. Ya coba kaya apa? Ya ketemu karo kanca-kanca Madangkara. Nggih, luar biasa. Yo ngene lho bintang tamu iki, Pak. Padang-padang ngene. Duh, Julang iki bintang tamu kaya wedang kopi. Nggih. Kula niku ngundang kula niki wis kuatah sing pengen ngundang ning kula niku tambuh. Nggih, niku lak muridé jenengan to Mbak Puri iki? Ya apa anakku wedok. Sik kok. Lah muridé ayune melok-melok ana sing gurune kok kaya buta ngono. Wong tuwa kudu ngalah aja ngungkuli bocah. Napa nggih Mas? Lho. Iki jenenge taruna ngungkuli bapa iki kuwi. Lah iki wedok iki ngapa? Taruna ngungkuli mak nek ngono. Lah iki jenenge wong tuwa kudu ngalah aja ngungkuli bocah. Nek iso bocah ke diglati supaya prestasine tambah berkah, tambah munggah. Kaya Kang Mas Bupati kae. Waduh, Kang Mas. Lho, Kang Mas Bupati kae ambek sapa di welcome it's okay don't worry no problem. Selalu terbuka untuk sesama. Gek ngantek bende wae dilakoni dhewe lho kowe tandane. Nyuwun sewu. Apa ya endi mau raine? Ning kene. Kalau ya wis iki golek kesempatan nyawang murono iki. Pancen sinden iki nek mripate PC nggih ngeten iki. Wong semene gedine ning kene kok ora ketara to. Matane Mbak Yu ki ketutupan untu. Nggih, sugeng dalu Lek Yayu. Dalu. Nggih. Dadi wong wedok kok iso Kenapa nyapa? Kowe kok ya ora iso ngono kuwi to bangkeanmu Mbak Yayu. Lho, kene iki lho kabeh sesasi pisan disuntik wis ngene iki bentuke lho. Kowe ya disuntik ning gone bidan ya. Lho aku nyuntikku ya ning gone kamar sapi lho. Lho, iso ning kamar sapi. Coba njajali sing wingi nggonmu. Nggonku. Lah gone sampean kok iso kaya ngene. Jajal. Jajal sebelah jajal. Ora iso muni wong iki dikongen nyekel. Lah aku ora ngerti teorine kok iso. Lah nggonku kok iso kaya ngono ngapa? Teorine Carane piye carane? Carane piye lah kok bedane opo? Ngono maksudnya karo nggonmu karo nggonku. Warai nek gek kono ya ora entuk. Ceko iringan. Dicekel-cekel iringan. Pucuke dikei mic. Wah, jajal aku sering jajal loh Mas Lendro. Oh, ya jajal lho, ora apa-apa. Yo gone iki. Oh, ya iya. Tak kira nek nggonmu. Lho yo ora yo sejen ora. Aja seneng jajali nggone wong malah kleru. Lho ya kan yo pengen ngerti. Wong iki butuh pembuktian ben ora penasaran. Dadi iki apa to sejatine kok iso suarane kaya ngono ki ngopo? Sik to iki jane sini apa to kok penasaran tenan aku. Jane ngopo? Apa to Mas Lendro? Tibake nih. Lah kok Delok. apa wim? Rasakno. Jajal iso muni apa ora? Jajal iso muni ora? Aja ngapusi lho iki. Jajal tak penyetik. Raimu. Kok kaya bar operasi kanker payudara. Oh wis. Sugeng dalu Mbak Puri Ratna. Sugeng dalu Pak Yoyo. Berjumpa kembali dengan saya. Masya Allah, alhamdulillah. Cahyo Presdianto. Oh nggih, Pak Cahyo Presdianto lek ingkang mriku Pak Eko Kuntadi nggih. Lah nggih. Jenengan niku kok ketawis Ngopo? Pripun? Ganteng to Pak Yoyo. Dasare ya piyayine bagus. Boten lah kula kan biasane kan ningaline teng YouTube. Nggih. Teng TikTok jenengan lah sakniki sampun panggih. Wah ya Allah, Masya Allah luar biasa. Sapa awakmu ngendika nek panjenengan iki ganteng? Aku. Ampun salting. Apa? Sik iki Siapa? Mas Yoyo salting lho niki. Hah? Mongko teng TikTok teng YouTube niku sampun viral caksi lho nggih. Caksi piye to? Wow, ora ngerti.
aksi iki undang-undangane lho diweni kembang yuk kowe piye perasaanmu nggih iki umpama anakku ora mondok nang kene gasak tenan iki ora guyon niki enten pamundhut Mbak Puri oh nggih menapa dewan mau ngersakaken podang kuning oh nggih klebet menika ngersakaken gending podang kuning saking Pak Suwondo Mbak Dekan kagem grup karawitan Madangkara oh nggih ngaturaken wilujeng dalu kagem Bapak Bupati Sugiri Sansoko, Bu Evi Sugeng dalu sedaya kemawon. Nggih luar biasa nggih masyarakat Ponorogo niku antusias menika Mbak Puri. Betul Mas Lendro, jan kok nyapa tuh sampean kok pegang-pegang aku. Iki wedok lho iki awakmu. Iki mergo anak wedok iki aku kuwatir engko nek ora tak kanthi ngendikane malah teko ngendi-ngendi. Nggih pripun? Berarti aku. Jo awakmu ki kudune pinter kewes lan sing pinter. Oh ya be contone nek Contone lek ngomong piye lek ngomong. Ya kaya ngendi kamu mau Pak Sugiri Sugeng dalu. Nggih Sugeng dalu. Kira-kira nembang apa nok? Nggih, niki wau Sing wonten. dikersake wau podang kuning. Wonten pamundutan podang kuning, Lek. Nggih. Kok lek Bu. Oh, Bu. Kowe iki aja ngawur. Kowe ku jane piye to? Loh, Iki wedok. wedok Kowe ku jane piye lho wong aku Iki anggere diundang lek iki Selain nyinden iki yo ndek keahlian. Apa, Mas? Pancen nek bengi wayah tanggapan ngene iki biasane nderekke Mas Sigit, Mas Wah, Yoyo, nggih. Mas Kangko. Tapi nek wayah suro, kowe kae melok kombi ya Jol ya. kombi-kombi raimu. Maksudnya Loh, aja kaya ngono. wedok kalau melok grup kombi mania to kowe. Kombi mania apa kae siji. Kok ya senengane kok memperjelekkan aku iki sapa ngerti apa ora? Lah kowe sapa? Lho aku iki sapa? Nun sewu lho Kang Mas. Kowe aja ngawur lho, beliaunya iki garwane Bu Susi. Iya kok sampean aja Pak Bupati iki garwane Bu Susi. Bu Susi. Yaine teng dalem. Lah aku mau ora wis kandha to garwa selir. nggih niki lak murid jenengan to Mbak Puri ah sakniki mang sekseni kaya napa yen bawa podang kuning Ayo kaya sing tak warai wingi nok. nggih coba Coba sampean rumiyin. Ayo iki mak lagi prainan ora iso nyuwara. Gurukane radang. Oke. Nadia. Mengke nek umpami kleru jenengan bener nih Aja ya. kuwatir. Oh iya sampean kan ya guruku dadi nek kudune ya memberi contoh ngono. Kalau emang anek klerune ngono lho maksudnya. Becik lan orane murid iki gumantung Gumantung gurune. Dadi lek aku kok nyuwara bobrok ya berarti ya kok sampean. Iki nembangmu kapan to? Ya sik. Aku nyuwun ting-tingane Mas. Alah. Aku kaya tau ngerti karo Mas sing gender iki. kaya nggih nah semangat Mbak yuk Nadian. Nadyan wujud temong paksi muridmu tekon neh. Yuk ya yuk muridmu. Wis tak omongi wayah tanggapan bengi-bengi cek nyeles yakut ae. Sapa? Bener nyelesi aku Kowe aja ngawur, putra daerah lho ku. Ngawur ku. Lah putra daerah kae wong jenenge Nyambi, Nyambi ya ndelok-ndelok. Lah iya sampe cobane wong aku rene kok ning kono ya ora ono. nggih Ayo nok diteruske. Iya, genti Iya, Pak. sampean ya gentenan karo gurune no Ben kaya. padha ngerti suaraku. Iya, piye tanganku tangan. Apa Aja sampean latihan kok kaya stroke ngono kok kuwi. iki. Sing kewes. Gawe tak lining Ngono ki lho Mas Lendro. garwa selir bupati kudu pinter. Nyuwara ya kudu apik. Kowe karo sing gender kok ya apal kok ya penak lek genderi awakmu tok. Lho kandhani wong kulino melok. Iki biasane melok grup sapa tok? Pak Darmono. Pak Minto Darmono. Oh iya, layak kok aku tau ngerti. nano Halus. Ayo nak kaya sing ndek sore. Ayo dimarai. Piye? Coba kaya ngopo? Dik sore sampean nek ngajarake kaya ngopo? Halus. Ayo jajal di ngambil suara sih. Hayalah sholat. Komat kau. Ambil suara. kene tak keprok ngono Ambil ngomong ambil Bayai barang iso Ambil nada. Sampeyan Nadang, aja nadang lho. Kudu dikuliran nadan Ruhin. Ya.
Nano. Alus. Alus manis tror hati. Pinter. Coba mae dihadiahi cium coba. Duh, Kowe ngawur iki njaluk saking bombongku nek Bombong ya didik bombong, dadi. tapi nek seorang murid karo guru kok ngambung ki, kowe lek pengen ngambung kok tak golekno nggoren ya. Gawe. Iya. Iya dicelone kuwi wae. Aku timbangane di ambung goren tak entengno ketabrak iki lho. Tabrak apa yo? Ketabrak lambene iki. Oh ya wis. Lagi ora sudi aku. Wis kok tak imbu 50. Mau kurang aku nek 50 kok so. Sik to aku ki gumun jane iki sapa to? Penasaran aku ki. Wis ndasa dikelongkop piye to? Lho kene ngajak rame-rame lho, Dro. Lah, Sik to. sampeyan Lah aku aja yo kaya ngono. Penasaran lho iki sapa? Aku iki sapa kok ape dadak? Lho, ndas sinden kok mbok klothok. Lho, ben ora mau pitakon Kyai Ponorogo iki lho karo awakmu. Lho, awakmu kok ora cetha to? Lho, aku ki lho aduh. Ora ngono. Nyapa? Bareng kowe tak coplok kok wajahmu koyo nyambek to. Oh iya, Coba. oh iya. Malah koyo Puto Dewa kowe. Saya nduk teruske. Kleru, diringke rene. Eh, Diringke. Nah. Kaya brimob lek ngono malah. Hormat, gerak. Lah iso. Aku ki sinden multi talent diapa-apake wae bisa. Lho sinden-sinden iki apa? Lho inger gelungane jajal nek ngene. Ra iso. Diomong kene disiap sik. Rapatkan ngono kan. Siap ke. Rapatkan basiran. Barisan. Barisan Niki kok niki sobat sing sirah saged ya. nginger niki mboten mang gelungane tok, sak sirahe saged. Napa Oh, nggih? mboten percaya to Ora jenengan? percaya. Amit nyuwun sewu nggih Pak Bupati. Nggih. Menika Mbak Yayu menika sing dinger kan mboten gelungane iso molak-malik. Sirahe saged. Delok. Saged iki. Kuwi jenenge semoga Nek ngajak rame engko ning nguri wae. Lah kok malah diuntir tekan. No. Mbak Puri. Puri Ratna. Seminggun kula golek isi podang jenar Kangen suarane Mas Taslim, Mas. Oh iya coba. Ayo sing ngaturi jenengan no Mas. Kowe kok yo jenengan kenal sing- to karo Mas Taslim kok yo kenal awak. Lah Mas Taslim kaya Langgananmu. Bengawan Solo kok. Oke. Riwayatku dulu. Aja dikelongkop lho kuwi. Ora. Kowe wani pisan kas. Wani pisan kas kowe tak gawe kaya bakso we. Mulih kosongan we. Monggo Kang Mas. Ya Mas. Iba bungahing Cara penggirong Tulungagung ya budi lah iki. Ayo. Oke. iku Entek pisan Mas. Ayo. nyanding bisa dadi Elok. Terima kasih. Kalajengaken podang kuning. Tembang ini adalah doa yang terbaik untuk warga masyarakat Ponorogo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas.
dengan hari jadi tahun ini. Semoga Ponorogo terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Amin. Monggo dados Bodang Kuning. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubang miterangku goleki ora dosa esuk awan
pemecah rekor acara malam hari ini. Kok saged Kalau dulu memang diselenggarakan oleh pemerintah daerah, tapi sekarang diselenggarakan pemerintah daerah, DPRD dan masyarakat. kerjasama DPRD, masyarakat menyatu pada malam hari ini. Baru pertama kali ini loh Mas Yoyo. Wayangan teng biasanya kayak wayangannya cilik-cilian. Saniki spektakuler dari tanggal 3 sampai tanggal 9. Nggih, iki jane dalange gedhe pancen ning bintang tamune cilik-cilikan iki. Lho, pripun to? Lah wis ilang siji no mau tak guwakno pisan. Oh iya mau lho mau. Sing ngek-ngek mau lho. Oh lah, ora apa-apa wong susuku ku anggere dikebur banyu tukul neh kok. Sik to kowe kaya kacang to to. Kae ganti Mbak Lucy, terima kasih ya Mbak. Ini juga pegawai negeri. Oh ngaten. Juga sebagai panitia ngiguh-ngiguhke. Mbak Lucy menika. Nggih niku ngaye ronggon bengi iki mau. Mergo kono ngene dulur kene urusane pegawean. Anu, non sewu Mak Cangik. Nggih. Sak menika saderengipun Mbak Lucy. Mbak niku lho, Mbak Viananda. Nanda napa keriahe ya penak sing ndi to? Penak Mbak Lucy sik wae ya. Oh sembarang ku Penak Lucy dhisik. Wes saiki sales Yakut. Oh sales Yakult apa bener? Mbak Lucy gen istirahat sik lagi rawuh kaya nggih. Oh sebelah Mbak Nanda mawon, Mbak Nanda. Oh kersane. Nuwun pangapunten Bapak Dalang. Nggih. Kula rumangsa dina. Lho, Dadose sakniki mawon. Mengke kula lek engke lek nyanyi keri dianggap lemah kalih Bathara Kala niki. Oh, Bathara Kala. Oh, nggih kapiken malahan kuwi lek Bathara Kala. Napa leres panjenengan iki selain dadi presiden sales Yakult nggih? Lah setor kula nggih teng make niku lho. Niki riyen kan dinese wonten Dong Banteng mriku to. Oh pegawai mriko. Lah jenengan mboten ngetos sinten sing mriku ayo. Sinten mawon? Dadi kono dhewe langganane sapa iki? Sapa langgananmu iki mumpung ana Mbak Lucy lho. Sing ngantek sprene ora pedhot langgan aku ya Pak Irfan iki bojone Lucy wi. Terus sing nomor 2 tur ya ora tau pedhot ngantek saiki saya lirak-lirik mau ngerti. Sapa? Pak Dwi. Loh, Pak Dwi Dewan. Pak Dewan. Loh, Kaya ngono ku lho. Nyuwun pangapunten mohon izin Bapak Dalang. Monggo, Mbak. Areng berdiri nggih. nggih niki Mang Dangu Mbak Lucy. Nyuwun pangapunten. Nggih. Pak Dwi niku piyayi luhur. Nyapa? Kok dipun pitnah ngendikane? Piyayi napa? Piyayi luhur. Lho niki piyayi magrib malah niki. Peteng. Bapak ketua dewan kok dipitnah jarene sabone Dong Banteng sinten? Lah wong ki mbok ya ngaca nyuwun sewu. Ibu dewan niku cantiknya luar biasa. Kok kowe men bisiki aku sapa sing kloter ketelu sapa ngendikane Pak Giri? Ya aku ki lho wis digarwa selir Pak Giri saiki gak tau ning Dong Bantengan. Serat tau rono aku. Dong Bantengan. Ngono kuwi jenenge fitnah lho. Iki ibu rawuh lho iki, Bu. Lho ibu rawuh ora apa-apa. Bu Susi lenggah lho Mas. Lho lenggah ya ben to. Kayak kuwi padha ae. Oh yo jenenge wong kudu iki ora kena diwatesi kok. Alhamdulillah. Nggih. Makasih lho Mbak Lucy sampun berkoordinasi. Sami-sami. Napa kemawon dumateng kula sak kanca Madangkara ngono niku nggih. Niku panitia ingkang ngreksa wau. Pak Sugeng nggih luar biasa. Luar biasa nika kanca-kanca wonten napa sekwan nggih sengkut gumregut. Teng napa? Setapnya sekretaris dewan ingkang jemput jenengan wau. Oh, nggih. Lah aku mau ya padha ae. Kowe dijemput sapa? Mripatmu raruh to. Sapa sing jemput awakmu? Pol PP ngono kok. Sik to. Lah kok dijemput Satpol PP lho awakmu? Lah aku iki mbek jane iki sapa to? Aku ngantek heran. Kowe iki ora dijemput ning ape dicekel culuk Kok dicekel apane wong aku mau gantek nuwun sewu bapak kula menika mboten langsung minggah panggung. Karepku alasan neko-neko ape pipis ngantek ora iso lho. Lah perkarane apa? Lah ngono aku pipis malah dinceng. Oh ya. Lho ngono ku sing siji sing dhuwur mau jenenge sapa sing dhuwur. Langsung Pak Puat mau Pak Puat. Lah kuwi ana Pak Puat barang Blangkonan to. Ya, iku melok nginceng aku wong aku pipis kok diinceng. Lah lemu yo piye mau? Yo sidane kok ngadeg lho Pak Puat medun karo muni ngene. Jebule banci. Ini ngono we. Wong edan. Mbak Lucy monggo badhe mempersembahkan menapa kagem hari jadi Kota Panjenengan. Selamat hari jadi Kota Ponorogo yang ke-529. Semoga Ponorogo semakin hebat. Amin. Semakin luar biasa. Amin. Dan sangat membanggakan sekali. Napa, Mbak?
pecinta wayang kulit di Kabupaten Ponorogo luar biasa. Selalu seperti ini Pak. Kalau mirsani wayang kulit. Oh budaya ning kene kene. Napa melih Mas Cahyo Kuntadi itu dalang idola luar biasa. Ketoprak wis mati pirang-pirang atus tahun duripke melih lho. Kok pirang-pirang atus tahun? Lah suwe wi. Oh, Daono Wengker. Daono Wengker ki wis mati pirang-pirang atus tahun. Sutradarane sapa Mbak Yayu? Sutradarane ya sapa? Isin aku ape omong. Nyapa to? Pamerno no. Kang Mas Sugiri. Alah. Kok kowe ayu-ayu kaya ngono lho kok ya. Ayu ki nek rayu ora penting wong sing dienggo ora raine wae. Soale bapak mau bakdo nembang wong tresno iku ora perkara rupa, ora perkara bondo donya ya to. Barang nembang iki mau lagu-lagu riwayatku. Lagune apa mau? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Iya ngono karo ngelirik aku ngene. Terus atimi dilirik Bapak Bupati yok napa rasane? Ya mak plas sing rondok mahanani meneh kalimate mau ngerti ora tembangane. Iku ya curhat piye. Luput pisan kena pisan. Iku ya curhat iki. Iya. Sajake Pak, Bapak kok ya krasa to. Ya bapak kok ndingluk ngono kok ya krasa to? Iya. Mang langgame apa mau to lagune? Gegarane wong akrami. Tunggane apa perahu layar? Perahu layar. Saire piye? Saire ya piak piu ya iku mau. Kok sing ayo numpak aku. Nampuk numpak perahu numpak aku. Perahuku maksudnya. Numpak perahu ora bayar ki lho. Nembang napa Mbak Lucy monggo? Nggih. Niki anu sing halus napa sing rame? Wis rame pun ya enten. Oh rame. Nggih. Sing rame nggih Pak nggih. Lah nek ape meneng ya yasinan kono. Kowe iki rasane. Sing yasin ki ya sapa awakmu? Ya iki. Wis ora apa-apa nggo latihan mati gak terus kok Mbak. Lambemu. Lah nek jablas mudin ke bahaya lho. Lah nyapa? Lah mudin ke nek ngedusi bar didusi mudin ora balik. Lah kepita? Aku mau didusi. Lah nyapa kok kalau adus dhewe. Lho, ora nang mayit tok adus dhewe. Lah ya mulane aku mau didusi mudin. Mudin ke nek ngedusi wong terus gak balik. Oh, iki bakale ora didusi mudin tapi dicelupne ning gone iki lho, ning gone waduk ngebel. Ana garwaku lho mbok ngajeni. Ngapunten nggih Pak Bupati. Monggo napa Mbak Lucy? Niki ingkang rame sesuai permintaan penonton. Siap. Nggih. Anu mawon. Napa niku gelang alit? Oke, cocok. Nggih. Gelang alit. Nggih. Apa? Iki dinyanyekke gelang alit apa lagu Cina? Yuan Lui. Apa wi? Yuan lewat aku kali. Kayak gubuk asmara. Oh, gubuk asmara ta kuwi? Gelang alit. Gelang alit iso apa ora? Tak kira lagu Cina. Mas gelang alit alia. Alah. Malah biora. Nggih niki. Monggo cara Banyuwangen. Banyuwangen habis itu kita tampilkan bintang tamu kita malam hari ini. Ana wae dhewe ora bisa. Monggo gelang alit lajeng ki mawon. Yuk. Siap. Dados. Hoye.
Rayine semono gedene joget iso lincahe ndak umum. Luwese mboten kantenan to, Mbak. Limbok. Kula niku tasih kalah saingan kalian iki lho. Oh, no. Guru kula nggih niku. Sik. Kowe jogetmu aja kalah karo muridmu lho. Kuwi joget nembang iso karo bakulan daster lho. Sapa? Lah mau dastere. Nggih teng anu nggih TikTok dae. Ayo. Wong ancine wong putra daerah. Sapa? Iki wonge. Sapa? Iya ta, seniman iki kudu multi talenta. Lek gak payu tanggapan dulu daster. Lah iya. Kadang sarung ibu bojoku tak dol berang. Dol. Sindan ki iki Mbak Lucy sindan ki nek laris nyuwun sewu lho kok sombong gelange lho akeh ndak umum. Ki ketok nek sindan tanggapan terus Wong lanang ra kulino reti njaba reti gelang ngono wae kok gumunmu ra karuan. Kek tukune paling gram-graman. lho jenenge Mas ki nggih gram-graman. Lho. Sinden mampu garwane sapa tukune Mas meteran kuwi tak omongi. Oh iya. Mas Yoyo. Yayu. Mbak Yayu. Mas Yayu. Kek wis tak omongi to wong jadwal rapete ngene kok ya sempat kowe dadi sales Yakut. Iki tak omongi engko gek ndang rene wae kok malah kono ider-ider ki nyapo. Kowe kok bolak-balik muni sales Yakut sales jauh tak tak genten gelungan. Males to Yayu wong wedok lho. Niki wau sedadosipun kula nggih kagungan damel nyuwun sewu. Oh, Nika nggih. mantu. Weh, Gene besan. Masyaallah. Nggih, terus mriki pokoke hari jadi iso gak iso wis pun kula ndredeg. Kala mben nyuwun sewu. Ten mriko didhawuhi Pak Giri pas mriku. Nggih. Saya malam langsung pung Blitar. Oh nggih. Jejeg niku 100 sampai arep nabrak tiang. Nggih. Lah gara-gara bapak harus bisa. Akhirnya nututi sampai pagelaran dugi Blitar. Alhamdulillah pun ketinggalan limbuan. Lah kula niku lho Mbak Nun sewu mergo kula lak kerep dhewe teng Ponorogo to Oh, nggih, kene-kene. nggih. Anak kula ndalah teng Nggih. santri Ponorogo. Alhamdulillah. Dalu niki kedahe kula niku teng Taman Mini Jakarta Ngaten, Timur nggih. mriku. Leres. Ning kula ngebot ning mriki demi Ponorogo. Lho, masa nggih to? Kados Nggih. ngeten lho, labuhe Pak Dalang luar biasa. Mergo teng mriku batal ra sida. Oh batal to. Lah kowe labo-labo tem karo Kabupaten Ponorogo karo panjenenganipun Pak Bupati apa? Mbak Lucy Nek jenenge Mbak Lucy Brahma wae nututi trimo gas 100. 100 lini Pak apa iki mobil. Aku wis nate iki mau aku timbalan kok jalur Gaza iki mau. Kowe iki entuk numpak motor iki gaspol ban ngarep ngantek awor ban guri. Cara ngendi? Luar biasa, malam hari ini Ponorogo mendatangkan artis-artis muda yang bertalenta. Ponorogo banyak seniman-seniman muda yang berprestasi. Leres anak-anak nggih mekaten pelajar-pelajar. Nggih leres nanti goro-goro sami kesini. Wah, alhamdulillah. Nggih. Malam hari ini kedatangan artis yang penuh talenta juga andalan kota Tulungagung. Sinten menika Mbak Silvi, Lucy? sinten? Ini kok Rinvi Ananda. Oh, alah, Saya iya. tahu kok kami Silvi nenek. Silvi niku pun kula anu dek wingi niku lho. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Modar kowe wis syukur. Mbak Lucy, Mas Dalang, Mbak Yayu nyuwun sewu. Kula badhe intermezzo sekedhik mawon. Nah iki awake dhewe gak melu-melu iki. Nyuwun sewu Pak Bupati, Pak Sugiri Sancoko. Kroso aku, Kula nyuwun sanget pisan mawon Pak. Kapan-kapan bojo kula menawi ndalang teng Ponorogo nyuwun bintang tamunipun Mbak Silvi Kumalasari nggih Pak. Mesti jos banget kula jamin. Kuwi tenan teko jero atimu Wis iku. tak ikhlasi, aku enggak apa-apa wis to, ora apa-apa. Pancen sik. Sik piye Mbak Yayu? Jos, Moh rene tak idoni. jos, pokoke Jose angger kelakon. Saestu lho Pak Giri, tenan lho. Sukses, angger kelakon tenan Bayang mulih apa, tetep rame. Seneng aku. Sik to rasa Ora, anakku nang kene. Niku sinten Mbak? Mbak Rin. Mbak Rinvi Ananda. Nah, Mbak Rin, Mbak Rin. Nyun pangapunten estu niku request Silvi dituruti. Napa? Silvi dituruti. Mboten, kula wani kula. Timbangane ning omah dikepruk parut mangke. Mbak Rin, monggo Mbak Rin. Ayo. Oke. Monggo Mbak Rinvi Ananda. Kula nggih pun nonton teng YouTube-ipun. Wah, Nggih, luar nggih, biasa kayak niki. Begagak. Wah, ngeri niki. Asli penari jaranan Original. sentere. Ayo nduk tak kanthi ketokno keistimewamu ya. Aja lali sing tak warai. Kuwi ya muridmu ya Mbak Yayu. Muridku pirang-pirang. Murid apik-apik, gurune bosok. Nyuwun sewu Mas Yoyo. Napa? Jajari Rinvi kok rupane malih pramuka. Lah yo. Kowe kok kaya Astor to kowe iki. Lho, aku Pastor. sik to bareng dijejer karo kone kaya Astor jajal. Aku iki wis mbatin kawit sore. Sing nyuting iki bener apa ora? Wis mbatin. Jejer Sinden Ayu. Iki lho sing nyuting sing kaose abang iki bener apa ora? Lho delengno to. Piye? Deleng. Gambare iki bener apa ora? Kok ketoke Ayo lho lari kok gambarmu. Nah,
Lho ngerti dhewe to? Piye? Rinfik jajaran karo asu. Aku kok Iya, karo aku. Kok asu pripun? paling gak iki ya bangga nggih Mas Yoyo ndek bojo kaya ngene iki. Tuwa ki piye karo ayu. tuwa. Tuwa karo tuwa. Rasah gagap sing Lah reno-reno. nggih, pun lah iki. Iwas pedhot jantung. Oh, iki kok umpama aku ndek bojo cahayu sayang. Iya sayang. Kamu kepengin liburan kemana? Ke Australia. Lah yo Australia, kowe macak lanang aja wedoke lah iki lanang. Hek, macak lanang kok nek pentolane. Oh, cepat jipuk. Lah iya. Lha iki jane susu apa lumbung desa? Iki kena Pak Minto. Mas, Piye? benjang menawi awake dhewe bebrayan, panjenengan tumbasne napa kula? Aku tak tumbasno susu. Kok Susu apa? Maksudnya susu apa? Paling gak ki wong lanang ki perwira nggih to Mbak Cani. Piye? Sayang, makanan favorit kamu apa? Oh, aku spaghetti. Oh, spaghetti. Iya. Tak beliin. Awake dhewe engko ya mangan spaghetti. Lah kok mangan Tenan kok spaghetti? piye? Ha ngenteni sisamu kuwi. Wong lanang ora modal. Oh, kere. Habis itu minum favoritnya apa? Minuman favoritnya susu cappuccino. Oh, susu cappuccino saya beliin. Engko tak Tuku anak. Bisa. Susu. Aja kalah awake dhewe tuku mari Mas. Ya jus tak apa kok mari, Yo, Mas. mari Mas di jus. Jalan-jalan nanti kamu pengen tidur hotel di mana saya? Oh, hotel bintang 5. Saya turutin. Hotel bintang 5. Awake dhewe keluarga sederhana, engko ning tebunan wae yo. Langsung di. Lihat mat kodrate wedok macak wedok rene. Gelungamu. Lah kok kene lah. Nggih, kok kene ngono. Kono manut to. Iki sing apik ngono. Macak wedok iso plontos kaya ngono. Ancen bocah nyalikut. Lho, Ana apa? Apa? Piye pas? Dinggo sing apik. oh gelung aku anu bar dikum. Nyapa? Male teles apa? Sik. Dikapake. Oh, kena keringetmu mau lho kuwi lah. Keringet. Ayo. Klemben Mas, roti-roti biyen-biyen saiki atimu jek lara to aku karo Kang Mas. Enonge dilumake. Tenonge endi modalange? Yo. Ya. Nyapa gelungamu nyapa? Apa kok gelunganmu sik? Gelung Piye aku to rasane piye welas rasane? kebes. Astok. Disoki banyu. Aku ki wis ngerti nek atine jek lara menyimpan perasaan yang masa lalu. Ning adem to dinggo malan. Adem wong ning kene iki mau diuyuhi tak kepiye. Kuwi keringetmu dhewe ya, Mbak. Kok nau. Wong perasaan wong nek jenenge ati lara biyen-biyen saiki. Wong aku iki saiki wis weke sapa? Ning yo ora Tak persisik. Oh, tak persisik lah ya pancen ya akeh tenan le mbanyoni kok ya. Iki lho Jul, ya ampun. Men resik. Ben resik. Terkutuk. Tak omongi dadi dagelan kuwi kudu sabar. Wong sabar kuwi kekasih Gusti mesti panjang yuswa. Rezekine akeh. Aku iki lho Joko Prasi di kemo iki gak duwe rambut mulane aku gawe rambut biasa. Keringetmu kok kaya ngene dilak to. Dolan pipis. Iki wis toh aku iki plorono ora apa-apa. Engko nek ngantek Kang Mas Sugiri ora trimo entek nasibmu. Alah. Iya, Kok era. Wis ora tekan Pak Giri barang. Gak wani nek. Yo Mbak Rin, ayo. Nggih, monggo. Bang napa, Mbak? Oh, Pokoke nggih. pisanan dangdut kedua jaranan. Oh, ngoten. Dijaranke Mas. Nggih. Apa? Niki saderengipun ngaturaken wilujeng dalu nggih padalang nggih kagem para tamu undangan sedaya mawon Iya, kagem Mbak. Bapak Bupati, Bapak Sugiri. Bapak Sugiri, Bapak Dwi. Bapak Dwi, Bu Ani, Bu Evi. Bu Evi. Bapak Ani Soeharto. Bapak Ani Soeharto nggih sedaya kemawon. Alhamdulillah tumplek blek blek nggih. Mergo hari jadi no. Betul sekali nggih. Pakane kuwi ya, Mbak ya. Aku barang. Nggih. Lagunipun apa, Mbak? Ninggal katresnan ngoten. Siap. Nggih. Nggo alat to, Punan? Oh, sampun. Siap. Alatmu- Diaturake yo. Alatmu wis nggawa to, Nduk? Oh, sampun. Jaran Lah, apa? Jenengan WA wau kan. Engko nek lali ora nggawa aku nggo jaranan ya, Nduk Oh, ya. pundi?
Kok aku sing pisanan dangdut, kedua mangke dijaranke. Anggo. Yuk ninggal katresnan. Dados. Sugiono Surabaya, deklarasi. Jarane wedok, jarane lho, jarane wedok.
Rangga Madangkara lho iki. Original. Aja ngantek kalah isini-isini. Matur aku Jul. Mandak ngono aku yo iso jarene. Wes kene. Yo. Oh. Satu. Lah kowe aja kalah karo iki kowe ndenmu apa? Diketokke teko Pantura iki. Ini bumi reok, sampean kudu menghargai. Nah, daerahmu ki apa? Oh, sama dadak merake yo. Yo. Ayo aku nggo dadak merak iki. Di Sing tenanan. Yo. Ya. Gede iki mesti. Dawa ra iso ngebot iki lho iki. Iki jenenge dadak merak ngene. Riwayatnya iki ngene iki pas dadak merak gek lahir ngene iki. Lah sing ngisore kok gek enek, Dol. Lah iki mau bar mangan iku mau apa? Sate kekantil kabeh ngono. Nek jenenge talenta itu tidak bisa ditiru apa meneh kaya genduk iki lho. Sapa-sapa iki sapa? Ki mau kok nggawa jaran barang aku sing kudune numpak mau. Wah, jenengan ditumpaki. Oh, pengen. Jaran. Sama teko kene. Sama ning kene, sik. Yo, Ning kene. jaran ki. Duduk. Ayo. Ayo duduk. Ayo. Lho, ayo. Selir bupati. Wes to, jaran.
tak medun sedih lu. Lah ngopo? Ana sing plengakan kok. Gorene tak pesutane iki kok. Wah, umurku tambahne 100 tahun bar dilumpati karo jarake panggil. Weh 100 tahun ra iso ngopo-ngopo gelem po ye. 100 tahun yo. Terima kasih, ini adalah kasanah budaya luar biasa. Sembah nuwun Bapak. Komplit tenan iki hari jadi wayangan luar biasa. Leres, nggih. Mas Jolang, Mas Lindro, wonten dawuh akan goro-goro nggih. Nggih, nderekaken menika kula tak mbacutne lakon Kresna Gugah kangge